Bismillahirrahmanirrahim. Jadi kunane kuno wong wis pinter ngakali. Terus wis kunane kuno, wis kunane kuno. Dadi bodho niku sifat kunane manusa. Wis pokoke tukang napa? Tukang napa? Tukang bodho. Dadi disebut niku wau napa cara istilah surat wau napa wa idza tawailul lil mutaffifin alladzina idza talu 'alan nasi yastawfu. Nak pas kolak njaluk penuh. Tapi wa idza kaluhum aw wazanuhum yuksiru. Nak pas kurang njaluk napa, nak pas nimbang lone wong liya njaluk napa. Nah, terus wong fikih gawe kriteria semua jual beli yang ada unsur menipu atau potensi tidak jelas itu hukumnya haram. Termasuk multi level asuransi macam-macam. Itu dihukumi haram wong fikih. Tapi sing muni haram yo do nglakoni. Jadi ya apik maksudnya artinya hukumnya jelas. Tapi ya napa? Dosane jelas. Ya dosane ya jelas. Jadi pancen zaman akhir yo ngoten niku, serai iso dipungkiri. Kula tak cerita kitab-kitab riyen, kitab-kitab kuno. Riyen wonten kafalatul badan. Jadi asuransi jiwa, asuransi napa macam-macam riyen nggih pun enten. Tapi dijamin manusa. Nah sakniki kan dijamin napa? Perusahaan utawa dijamin PT napa lah, konsorsium napa-napa wong akeh. Jadi wis wong ku macam-macam. Potensi horor artinya ngeten nggih, sampean bayar BPJS iku misale lagi 2 bulan jebule lara mentek 1 juta. Ono sing bayar terus gak lara-lara kok rugi aku bayar terus. Tapi cara fikih horor, mergo ono sing bayar lagi ping pindho wis menggunakan terus lara oke lah terus langsung lara menggunakan. Ya ora tenan sing bayar terus gak lara-lara kode kula piye Gus harus bayar terus kok gak lara-lara maksudnya kan gak gunaki. Nah, makanya fatwane MUI kan supaya enggak ya haram, dasarnya haram supaya ada haram yang mengamal itu disuruh niat hibah. Disuruh niat apa hibah. Tapi niat hibah aran tok kok gremeng. Nah, negara ya kon niat hibah. Kok kadang sing entuk iku urune lagi. Nggih urune napa? Lagi sithik. Lah sing wis suwi ora oleh. Kasuse aja saharja kok aku ora tiba-tiba. Padahal tiap kita ngebis mesti dikurangi apa? Terus kula ngebis teng Yogya niku mulai bapak wafat 2005 nganti sakniki won untuk akeh ora tiba-tiba ya repot. Ya repot nek diatur ngono. Terus ana ulama mentoleransi dalam hal-hal muamalah yang gampang itu ditoleransi. Gini istilah ar-ridho sayyidul ahkam. Sebenarnya ada solusi kalau ainnya tidak haram. Saya ulang lagi, ainnya tidak haram. Seperti khomer, arak. Itu masih ada solusi ar-ridho sayyidul ahkam. Piye wae Quran ngendikan illa antakuna tijaratan antarodim minkum. Jadi la taqulu amwalakum bainakum bil batil illa antakuna tijaratan sing antarodim minkum. Kecuali kalian itu saling ridho. Ya saling ridho itu bisa diukur, yaitu ada rasionalnya. Ada rasionalnya itu pokoknya ngoten niku wau, misale bayare jual larang-larang sing tok ya rapati kaget, sing kelangan ya rapati. Jadi cara kula jasa harja itu kalau 50 rupiah, 100 rupiah itu padha enake. Cara kula dadi pejabat niku rungokno tenan nggih. Kula seneng jasa harja ben 50 rupiah wae utawa pinten 20 rupiah. Karena umpama misalnya Mustafa bayar jasa harja nganti tua kan rom tau tiba nih nganti saiki cek urip. Ya Mas ya. Kan cara ngikhlasno gampang, misalnya wong mulai cilik bepergian nganti mati atau kecelakaan ngikhlasno duit yang enggak seberapa kan mudah karena hanya 25 rupiah. Tapi nak misalnya 500 atau 1000 kan kroso. Bakul pentolnya misalnya kalong 1000 tiap lunga nih, misalnya tiap pulaan ning gone kota kalong 1000 padahal dia profesinya mau bakul cilok misalnya. Lah nak bayangno, lah nak paham sih kalau maksudnya. Nah, itu cara berpikir Imam Syafi'i. Justru karena syaratnya ridho, kita harus mencari muhaqqaratil umur, sesuatu yang sepe. Makanya dalam muhaqqaratil umur dalam fikih Syafi'i dibolehkan be mu'athah. Mu'athah ulung-ulungan terus dianggap dek. Dan orang ngono kiai yo maling kabeh. Kabeh ulama yo maling. Lah kok ora piye marung kok langsung mangan gedang goreng, gak pamit kok opo mangan. Lho sebab pangan ku wis wekmu ta ora? Mbok arani ibu beli urung mbok bayar.
Mbok arani tamu kowe gak tamu karo warung. Ayo. Mbok arani beksah kok kowe gremeng, nek dikentel mergo nyongkomu 2000-an jebule dikentel. 2000. Kayak wong tuku bakso Malioboro bar mesti do sambet kan. Mung kanca kula nganti muleh. Nyongkone ndekne ku bareng wong papan tek 20.000 dikira bakso rego 5.000 kok ning desa. Dikentel 100.000. Duwe kurang kodho kula waduh. Lah iya ngene iku rawan horor mesti asumsine mustari ambek kepentingan baik itu beda di warung. Misale wong biasa marung gedang goreng ning desa asumsine piro misale 1000 ya. Barang ngono ning Jakarta apa ide mangan papat. Jebule dinilai 5.000. Dene go dhuwit 10.000. Nah, makanya imam lain itu mengatakan mu'atoh itu tidak boleh. Bagaimanapun potensi ketipu juga tinggi kalau terutama kulturnya beda, daerahnya apa? Beda. Tapi nak ning pondok terus ning daerah yang sudah kamu kenal, misalnya tukang-tukang becak di komunitas itu mesti halal karena tahu regane 2.000 semangan sik wis ngitung budgetnya macam-macam. Ini disebut mu'atoh. Ini disebut apa? Mu'atoh. Jadi enggak ada ijab kabul pokoknya ya sudah langsung dilakukan. Nah itu Imam Syafi'i mensyaratkan di muhaqqarat. Karena enggak mungkin kalau misalnya jualan mobil Mercy itu kok Alphard masuk tersebut jupuk. Enggak mungkin. Nah, ya itu dikira-kira dulu disebut illa antakuna tijaratan antarotim. Bahkan ketika ada Rasulullah, orang itu sombong sekali ketika mendapatkan satu kurma di pasar atau di mana itu Ratan, kok rawani mangan itu sombong. Itu waroi yang menjadikan bodoh dari Rasulullah. Kadang kan kita terlalu wiki, misalnya ono duit nyon 500 rupiah. Mbok wong melarat lahir orang arah dibaleni, belum baleni malih. Mbok umpama melarat lahir bakal dibaleni. Terus kamu atas nama waroi itu tidak berani ngambil, apalagi meyakini haram. Itu waroi yang malah merusak Islam. Mestinya harus kamu ambil, kalau kamu ingin ya ambil saja. Atau nak misalnya tasawuf ya jupuk kok kena cah cilik. Karena kalau orang Islam begitu semua itu repot. Piye Islam yo ngaramno tadiyul mal, kalau balen mal Islam yo ngaramno sesuatu ndak ada gunanya. Mulane Nabi nate wonten kurma sitok ceblok ngendikane Nabi, andikan saya enggak ragu yakin itu ndak sedekah saya makan. Terus semenjak itu Sayyidina Ali nak ana kurma ceblok sitok ya dimakan, jadi ngilangi takabur, ngilangi nopo? Takabur. Ketika ada yang tanya, misluka layak kuluhada, mesti selevel jenengan buatan buron makan seperti ini. Terus inna minal waro ijahlan, sebagian waro itu marahin apa? Bodoh. Karena kalau kamu terlalu waroin terjadi idho'atul mal, ada harta yang apa? Sio-sio. Nah, makanya ulama mengatakan lukoto itu kalau barangnya ada nilainya, misalnya 1 juta diumumkan. Tapi nak sepele dimakan, nanti kalau ada orangnya komplain ya dikembalikan, kalau enggak ya enggak. Tapi masuk gedang goreng sitok ceblok, wongnya komplain itu kan medit pecirit tenan gitu loh. Nah itu ada aturannya, ya. Makanya kalau sampean bayar BPJS itu niati sedekah. Nantuk ya niati untuk rezeki, nah pokoknya gue aja komplain, kena komplain berarti hakikatnya kena niat bayar, nuntut ya. Lah nasibnya mlebu swarga kaya ngono iku iki tak terusno. Dadi ora ana gambaran akhirat kecuali kaya gambaran ning dunya. Mulane aja ngaramno BPJS nemen-nemen. Kuwi rapat ya biasa pangeran diadat wong tok sithik, bayare sithik entuk akeh biasa njen pangeran apian. Bayare sithik entuk akeh biasa pangeran apian. Iku mau. Ana wong mulai cilik ra tau maksiat, penggaweane ibadah, mlebu swarga. Kuwi dene po. Ditakoki pangeran, kowe kena apa mlebu swarga? Ya mergi kula taat mboten nate maksiat. Ya maksiat taatem iku 80 tahun. Wong umure 80 napa tahun. Ya berarti kowe mlebu swarga 80 tahun. Wah ini ndak fair Gusti, katane swarga selawase lawas. Lho nek swargamu krana ibadahmu ya 80 tahun, kowe ibadah 80 tahun kok swarga selawase. Boten Gusti nek ana krana fadhole jenengan, gak wis kliwat, wis kecewa, ben neraka. Nah, logika yang terlalu fikih itu ya repot. Nak kowe mlebu swarga krana ngamalem, nak umur 80 tahun berarti swarga mbok 80 tahun. Lah kok sing maksiat yo penak, maksiate 80 tahun. Nerakane yo 80 tahun. Tapi mlebu swarga iku fadhole apa? Mergo sing abadi iku fadhole apa? Lane wong iku kon keyakinan mlebu swarga iku fadhole apa? Nak amalmu ora cukup. Mergo umpama ke saleh paling banter saleh 80.
Iku wae bercak-bercak maksiat bolak-balik. Orang maksiat piye mripaten sering delok haram, cara nyumbang masjid kadang duit syubhat, kadang ngaji niati hiburan. Timbang ketemu bojo terus sumpek ora tau bener. Istiqomah ngimami masjid kok kuwatir kegusur wong liya. Tapi nek ditakoki muni istiqomah. Gayane istiqomah cekel wong liya gremeng tenan. Iku istiqomah apa ngrungkepi. Ora jelas apa sing pirsa iki istiqomah apa kuwatir kecekel wong liya. Ora jelas istiqomah tenan jajal nek lancar dadi imam dadi makmum terus kok tetep istiqomah bagus. Bareng ra dadi imam ora sudi ning masjid gak ngregani wong tuwa. Ya to asline yo. Lah manusa iku umpama apik wae rawan apa? Masalah. Lane mlebu swarga yo fadhole pengira. Lah padha kowe umpama urip iku kok mangan kok rezeki mergawe ora cukup. Kayak kula nu gajine piro, rezekiku piro. Muga ora ana fadhole Allah iku mboten cukup. Mulane riyen bapak kula niku nak ambek kanca kula niku hormat. Wes selaku meseli anak mesti ra cukup. Sebagian rezeki mungkin sampai 80% kok kanca. Kula nu di kanca ra dinakal. Wong diweseli bapak ini misalnya tanggal 8 hari iku sentek. Jadi urip kan sak wulan, per bulan diweseli. Tiap 5 dina gue sentek kan. Padahal sak wulan itu 30 dina. Kode aku, Gus rezekiku misteri niku selawi dina. Sing 5 dina rasional cek dhuwit wesel. Sing selawi dina yo kok urip. Berarti kan rezeki misteri kan. Padha kaya wong sing gajine UMR itu kan 5 dina sentek lho kok tetep urip. Sesasi. Wong iku mereka solestasi. Misalnya contoh ke utang, utang ya rezeki, masa utang, kalau sing utangi ya bingung. Lah ya mulane Allah dawuh illa antakuna tijaratan antarodini. Kok wong iku tuku bensin muni sak liter, kok entuke sak botol ya ikhlas, gak nemen-nemen terus mau karek setengah liter terus nyerempet sithik terus ora apa-apa ngono ae. Wis adate ngono. Kadang si dagangan ya santri hasilnya juga itikaf masuk perkara ngono wae kok. Paham ya? Ya ora nak ijir teman-teman repot. Masa wong ngumbal ya mesti ora pas. Wis ana anekdot. Ya soe repot. Soe eling-eling gitu terus bodho niku ya haram, tapi kunane kuno iku ana sing ditoleransi mergo wis dadi muamalatun nas. Wis dadi napa? Muamalah. Mergo ngepasno iku ya angel tenan. Mane Nabi nyuwun sewu nate gadah utang cara Indonesia pedet tapi anake unta pedet. Bareng Nabi gak nyaur nganti 2 tahun 3 tahun disaur sapi. Wong darani riba ra mungkin go Nabi ngaramno riba. Tapi Nabi misalnya nyaur pedet ya sakake. Umpama di rumah ya dadi sapi, dadi disaur sapi. Nabi ku ya aneh. Lan jare kiai alim, kowe ngaramno riba ya wajib. Tapi kue anti riba ya medit. Wong utange pedet wis 2 tahun kok sahur pedet lho. Cara di rumah sing duwe wis dadi sapi. Piye ge? Mulane ngaji mek wong alim ben roh. Ora bali wae ya. Mustafa gremeng. Senengane ngaramno riba lho. Dadine medit ngaramno riba nemen-nemen itu kandhane wong tuwa ora ngandel. Aku diutang pedet ruhin. Pedet iku ya cilik kan ya. Barang 2 tahun lagi tak sahur. Iku mek Nabi sahur pas sapi. Sapi ku gak pedet, paham Mas ya? Mulane bejo kan Nabi ra menangi Mustafa otis. Paham ya? Sahabat sing rodok kaya Mustafa Nabi ngutangi pedet mbok sahur sapi. Dewe Nabi khairukum ahsanukum qadaan. Api-api wong nak nyaur diluwehi. Ayo sing anti-anti riba ya ora. Ya wis ngono. Yes ngono, tapi kowe darani ngono iku halal ya ora oleh. Yes pokoke akhirnya fikih darani jika itu terjadi tanpa akad dan komitmen maka boleh. Oh, akhirnya ngomong ngakali yang riba iku aku ora ngomong lho. Aku wis ora bulus-bulus wis ora pikir. Lah aku sebagai wong alim mau cerita hadis sahih ono cerita ngono. Aku wong alim mau kepentingan nyeritakno hadis sahih ngono iku ono. Mergo sing aramno riba yo medhit tenan. Wong sapi cara di rumah sing duwe ya mundak tenan kok mau disaur apa pet.
Nah, tapi misalnya nuntut sapi yo keliru tenan wong disaur. Wong pedet kok yo nyaur. Ya sing tengah-tengah yo ora usah nuntut terus saur sapi ngono wae. Sing nampa wis meneng ae rezeki wis ngono wae. Sakjane yo ora rezeki cara di rumah to dadi sapi asal gak mati lho yo pokoke. Mulane Kanjeng Nabi wong akeh kudu ro. Aja amen munamuni harame riba tapi ra roh hadis iku khairukum ahsanukum qadaan. Api-api wong nak nyaur di luwe. Tapi aja dadi akad. Yus ngono. Ya iku mulane api-api wong wis dikei gampang. Yus wae urip wis ngoten niku. Misale ke diutang zaman mondok, kula niku jek eling, kula zaman mondok niku mangan sak wulan 13.000. Berarti misalnya diutang 10 wulan lagi 130. Misalnya kalau sudah di alumni nyaur besar 130 utang setahun kena apa duit 130 ya mestinya kan iso dikrus misalnya saya kos itu sawulane 300.000 ya 300.000 ping 10 3 juta itu riba mergo cek rasional dalam takwim rasional dalam takwim nah riba itu tak diure takwim ya riba itu tak diure kalau baleni malih ya. Misalnya sampean zaman mondok, zaman Joko, itu diutang ibu kos sakulan itu makan itu 100.000 lah, jadi tak bulan 100.000. Karena gue raiso nyaur, nganti jadi alumni, jadi pejabat, jadi kiai, terus kepengen nyaur. Ketika saiki sakulan itu wes makan itu berapa sakulan ini? Misalnya 600.000. Iku buat sahur per bulannya 600.000, buat tetap buat hitung 1.000. Nah 1.000 berarti nyaur mau 600.000 mangan setahun. Iku medit anti riba. Medit anti riba, medit anti riba. Yo Terus kira-kira saiki 600.000 ya 600.000 ping setahun. Itu ndak riba. Jenenge ahsan hukum qada. Kulo nate dibuantah, ngoten tetep riba Gus. Piye-piye nilainya gak sama. Marine kiai ini tak omong ngene, gek cilikku iku aku tahu diutang 5 rupiah. Saiki pecahan terkecil itu 500 rupiah. Caranya nyaur biaya. Mau nak tasawur 500 rupiah aku riba. Berarti riba biro 495 rupiah. Golek pecahan 5 rupiah. Ora ono. Umpama ono ya ono nilaine. Berarti kayak dadi kiai ngalalno nyaur barang sing ora ono nilaine. Dhuwit 5 rupiah iku padha mek kreweng, padha ora kena dinggo. Menang deh. Lho kok iso dinggo lho dhuwit 5 rupiah sekarang tuh. Cilok kaya piro 1000 meneng deh. Lah ya mulane adinu aklun wala dina liman la akal. Saiki kowe gek cilik diutang sak sen atau 5 rupiah mesti enggak ada pecahan 5 rupiah. Umpama ono enggak ada nilainya. Karena nilai terkecil sekarang 100 rupiah. Lah mulane saiki ana ulama diitung kabeh kon nakwim emas. Semua transaksi kon nakwim emas. Engko nak muda-muda iki ditakwim emas. Beno rasional agama. Wong ibu kula niku gadah gladak. Niku riyen tumbase 3.000 rupiah. Saiki sak murah-murah itu dinyang 1 juta. Ora mbok tuku 3.000 rupiah. Riyen tumbase 3.000 rupiah. Saniki 100 juta. Ya, misalnya terus aku mau riba ya tak sahur tolong. Gendeng bareng. Agama kena uzut-uzut niku gendeng bareng. Mana uzut ora oleh fatwa ben khusuk-khusuk dhewe ora usah fatwa. Tak lawan nanti ketemu pangeran apa. Lho aku nek salaman tak cucup piye-piye wong saleh ra tau maksiat tapi nek fatwa tak lawan. Kulo kadang debat lho jenengan tak dibek kulo debat tapi nek ilmune pinter kulo. Soal saleh jenengan urusane jenengan nek ilmune pinter kulo. Kulo ngajine luwih akeh. Sinaune luwih akeh. Dadi beda ya ana riba tapi aja medhit, paham nggih? Ya ana riba tapi aja medhit. Mergo Nabi nate dawuh khairukum ahsanukum qadha. Mulane masyhur iku termasuk wong sing ahli jannah niku wonten tiyang duwe buruh. Walhasil opae riyen satu sapi. Niki cerita tentang hadis sahih. Bareng buruhe iku minggat 10 tahun balik. Endi opahku satu sapi. Ambek malike mau, bose mau dikai sapi sak anake sak putune 10 tahun. Nganti 500 lebih sapi. Coba bayangno kan.
tahun itu 500 lebih dong, Mus. Tak wari matematika Mustafa aku ngaji jam 09.00 sampai jam 12 ya berpatang jam. Aku cek dedah memang. 09.00 nganti 12 dari ngaji patang jam. Perkara gitu ke 09.00, 10, 11. Repot di santri ini. Tapi wajib hormati dekne wong saleh. Tapi ora oleh mbok percaya nak gitu. Mergo mundake barang ngene lho Mas rungokno. Misale kita sapi 5. Ya Mas ya. Sapi 5. Terus dia anak sitoan berarti piro? 10. Bar 10 itu langsung piro? 20. Cara kowe langsung 20 Mas. Ya. 40. 40. Bar 40 langsung 80. Mundake mesti kuadrat terus. Gak mungkin kok muda sidik-sidik perkara ini nganggo dobelane mau. Walhasil itu sudah diwakeh. Jadi akeh pas buruh dialog dikai sak anak putune tekon gowo kabeh. Iku dadekno untuk ridane pangeran. Iki cerita hadis alamat syafaat nganggo amal soleh dicontohno iku Gusti kula nate gadah buruh mestine opahe sapi sitok berhubung dia ngilang bareng balik tak kei sapi sak putune sak. Mergo cara kowe dadi wong fikih yo bingung tenan. Bingung ngeten, misalnya kita jadi wong takwa, lagi coba yang orang wong takwa, misalnya kita jadi wong soleh waras, nak ra bingung, tutuk. Aku diutang sapi Mustafa, sapi tenan diutang tenan sapi tenan. Mustafa minggat 10 tahun, misalnya dok Libanon, dok Syria, dok Kalimantan, terus teko Mustafa melarat wis, 10 tahun. Ndi ke sapi kulo, piye wae sapi iki faktane dia anak. Berarti anaknya sapi ini, anaknya sapi ini Mustafa apa sapiku? Nah, saya kita udah. Enggak jawab ben latihan ngaji fikih. Mustafa. Yo keliru-kelirune opahe Mustafa sapi sitok ora mesti sapiku. Terserah aku sapi sing ndi. Dadi sing manat anggap sapiku sing ora manat sapine Mustafa kan. Yo ora warai iki lho, ora iki. Kok kowe muni sapine Mustafa? Mustafa di sapi sitok ora ono aine, ora ono kahanane. Pokoke sapi sitok. Artinya sapi sing mana kan ra mesti wae Mustafa. Pokoknya duwe sapi sitok. Rong mati. Pokoknya asal rong mati ya. Paham sih kalau maksud? Kan gak ainnya. Nah kecuali ngene Mustafa pas minggat pas sampai teng Kalimantan niku. Dekne bismillah, Gus iki sapi sing opahku. Paham nggih? Oke, mesti sapi. Lah nek sapi iki anak mesti sapine. Tapi modho kok nek dadi 20 ora mesti Mustafa kabeh. Ketika dekne minggat sampai sing rumat, aku iki ya buruwe entuk separo kan. Nak aju jimet-jimetan alim-aliman lho. Kok misale 20, lho aku 10 Mus. Lah kok saged? Sing rumat aku ke minggat. Iya to. Berarti misale dadi 20, Mustafa untuk 11, aku untuk 9. Ya kan sing induke wae Mustafa. Mulane aku geban aku Mustafa. Engko mesti dijawab 10-an. Ora tau mikir matematika. Bukan. Ojo geman percaya Mustafa hitung-hitungan ojo. Nak salat makmum lah, ora mikir. Siji kan wis karuan WM lah mau. Betul ora 10-10 ora iso to. Ora 10-10 nek takok. Lah sing kula pundi. Sing induke. Jadi wis bulet. Ning muamalah tu kabeh wis bulet. Mane Nabi ngendikan khairukum ahsanukum qadaan. Wong kok mungkiri mundake sapi ku ya ora ndek akal. Wong sapi kok ora oleh mundak. Tapi kowe majibno nyaur sak anak putune ya riba. Wong ana kemungkinan mati. Piye ana kemungkinan? Lho nggih to nggih, misale sapi ku nak 10 tahun ra nyaur kemungkinan dia anak putu kan 30. Tapi nak kemungkinan mati hilang. Kemilih ndi? Mungkin mati apa mungkin 30. Karena misalnya tengah-tengah Gus saiki 15 ya ora ono kemungkinan tengah-tengah nak mati ora ada anak tenan. Nah ada anak putu ya ora mati tenan. Ono tengah-tengah ya ora iso pilihane yo. Pilihane mau loro tok yo. Nak ra kasil di anak putu mati. Lah ain sing WM iku ndi? Jare wong fikih nak iku duwe anak piye-piye iku sapine Mustafa sing duwe anak. Tapi kedarane Mustafa yo keliru. Piye-piye Mustafa mau duwe sapi sitok labi ainiha ora kok kahanan sapi iku. Berarti kan iso wae aku sing duwe iku tak koni sing duwe anak wekku. Jatahe Mustafa ya ono sapi sitok. Lah sing endi ya mbok nak warene tak kei sitok, mbok sing endi?
Ya mungkin ngono fikih ngono iku ya napa? Mungkin. Mulane disebut fikih ora jelas. Dadi fikih sing mboten nas iku ora jelas. Ya mulane ojo geman, mulane jare Abdurrahman bin Auf kena kepen urip barokah donya akhirat nak bisnis iku cash. Ojo geman bisnis tempo awal mula ruwet iku mergo mboten cash. Ya awal mula ruwet iku mboten apa? Cash. Ruwet, soal bisnis nasiah iku ruwet. Kan sering ditanglet tiang. Terus kalau ke dealer nak beli sepeda motor kalau cash 12 juta, nak kredit 4 tahun kena 18 juta. Aku saiki kan lagi diharamno mergo 2 akad dalam 1 bar. Tapi sing ngalang-alang yo pinter, ora 2 akad kok Mas go dhuwit 600.000 wis jelas iku ape kredi. Bantah fikir-fikir. Oh 2 akad piye wong sekaruan go dhuwit mok 600.000. Momene go dhuwit dipandu baliho. Uang 600.000 pulang bawa sepeda motor. Mesti milih mok sitok. Eleng-eleng melane nabine wong akeh riba yo dosa tenan fa illam tafalu fa idanu bi harbin minallahi wa rasuli tapi wong kok ora nambah iki ora di akal tenan medhit kok nganti ngono kok nek nek situ akeh bolak-balik wis ora cocok lho nggih misale kula utang Mustofa 2 juta rungokno kula diutang Mustofa 2 juta omah kula Rembang gara-gara kula ora nyaur-nyaur Mustofa ku nagih teng Rembang ngubale piro to misalnya tiap nagih itu entek duit 200.000 lah nak nagih ping pindho 400.000 karena misalnya SMS-an entek piro misalnya nelpon entek piro kurang mangkele karena ngono kula nyaure mau pas 1 juta padahal nagih bolak-balik lah misalnya sampean ngomong salah nagih wae ya repot apa begitu sing ngomong sapa ya mesti salah ra nyaur ya ora ono bare ngono mulane agama ora oleh ngono sapa illa antakuna tijaratan antar mulane urip saling rido nek utang sing pantes wae nyaur ya nyaur dadi gak bulet kok karu-karuan gitu korupet ya agama nek stok napa wis tok jual beli ku rumpet. Nah ciri sing diceritakno Kanjeng Nabi itu kan tepaan nggih, kaya Nabi Sulaiman, Nabi Dawud itu tepaan. Nah tepaan itu saged riyen kaya kasus sing diceritakno Nabi napa niku. Wa Dawud wa Sulaiman idh yahkumani fil harsi idh nafashat fi ghanamul qaum wa kunna li hukmihim syahidin fa fahamnaha Sulaiman wa kullan ataina hukma wa ilma. Jadi ana wong di wedhus iku lala wedhus wedok. Muga wedhus lanang yo bingung Nabi Sulaiman. Untung wedhuse wedhus wedok. Jadi Sulaiman ra bingung barokahe kalau di sini wedhus iku wedhuse wedok susune lagi pasake. Mangan tandurane wong. Ya ora roh sing dipangan iku senile wedhus apa ora walhasil takok Nabi Dawud diputusno wedhus iku disita. Karena takut Nabi Sulaiman ora ngene ae. Tanduran kon dandani sing duwe wedhus, terus wedhuse kon manfaatno sing duwe tanduran. Jadi akhirnya sing duwe tanduran iso ngepoh susune wedhus, iso ngombe susu. Sing duwe wedhus balekno malih tanduran nganti seperti semula. Disebut fahamna napa Sulaiman. Tapi masalahnya kan lah iku nak wedhuse wedok kena dijuwo susu. Mulane Nabi Sulaiman untung kok wedhuse wedok. Tapi nak wedhuse cempe cuwili buling. Ora ono susune bingung kan. Jadi hukum iku gampang diputusno nek ana tepakane. Misale ra tepak ya bingung tenan. Untung wedhuse napa? Jadi sekunane kuno iku anggere sengketa iku wis bulet. Ya anggere sengketa iku wis napa? Nyatane kon balekno sak plus hasile. Katanya dihitung ono servis untuk nopo susu. Kok ora diarani riba? Balik mana kok ora diarani nopo? Riba. Mulane hati-hati, kowe aja khusuk nemen-nemen nganti dadekno medhit. Kowe anti riba tapi dadine medhit. Mulane urip kudu romo ya dinu aklun waladina liman la akla. Lah iso dinalar. Misale kula diutang Mustofa 1 juta, Mustofa wis sering nagih ngentekno telepon. Misale kula nambahi 200.000 asal tidak dalam akad dan Mustofa tidak menganggap itu haknya, itu jenenge bisyarah. Saya ulang lagi, asal tidak ada dalam akad dan Mustofa menganggap itu tidak haknya, itu tidak dianggap riba. Tapi kalau Mustofa disebut dalam akad dan dia merasa itu haknya, itu berarti riba karena masuk akad.
Nah, tapi saiki masalah ada orang sudah ma'ruf bisnisnya seperti itu, orang ngomong tapi jelas lah itu ya riba perkarane wis jelas paham ya. Wis napa? Jelas. Misalnya orang tertentu terkenal ngutangi gampang tapi balekno luweh. Tapi wis masyhur, itu tetap riba karena ma'ruf sudah dikenal. Bahkan sudah jadi bisnisnya, sudah jadi apa? Bisnisnya. Mulane ya zaman sekarang Fathul Mu'in wis ngadepi riba wis bingung. Ya perkara ini riba itu kuno. Sekunani kuno wong diutangi lawaran rapati oleh. Kecuali mau duit jajan, duit gede wis ra. Jadi paham ya, pokoknya sementing kita udah keyakinan riba itu haram. Tapi kayak rasa nyontokno contohnya ini, kadang contohmu gak pas. Ya contohmu kadang mboten apa? Pas piye Nabi nate utang pedet di sahur. Tapi kabeh ulama darani ngene iku ora riba, ya ora oleh terjadi ketika diakatkan. Saya ulang lagi, enggak boleh terjadi ketika diakatkan. Paham ya? Benar iki bakas Quran ngene iku apa? Dadi ciri khas Nabi Syuaib niku bakas wong ora oleh ngurangi napa timbangan. Tengene umat Nabi gini wa islayan wa idza kaluhum aw wazaluhum